Ini amawon. Usik suwi ya lo. Wes. Ping ping. Nih. Bakule gruap ya pol guys, putih mulus kita perawatan. Perawatan toh, Bro. Perawatan. Hah? Ya. Perawatan pakai apa? Pakai gamping. Kok mulus? Sambal yang pedes. Ini sambal yang tidak pedes. Ayo, kopi-kopi B. Iya, B. Kopi-kopi B. B. Jadi aku galang. Cuma aku mau ngomong satu, si jenis-jenis itu lah. Ya, ya, ya. Ini amawon. Kusik suwi ya. Gajar bakar.
Ini lho. Wis ben wis ngene makasih wis ben rusane ora peli nak. Wis apa di ABL. Saiki piting piting. Karena aku ngupuni kowe timbang susah. Menak ngene daripada dikipasi ya. Ribet piting menak nggo kipas angin. Wis. Ping ping. Oke. Iki sing ora tau teko sadere iki nyacak-nyacak. Ora tau. Ora tau. Ora kok biasa mung ya iki. Ora pernah. Kok iki kruwet iki lho kaya aku iki. Ora tak kok. Enggak, wis mau naik, aku kukul ini. Bisa apa nih? Ini pas. Apa lagi balungan tuh guys? Iya mak? Iya. Balungan? Ah, siapa? Eh, jengi motor kobong jengi loh. Mana? Belakangnya kan tiga info.